Agung Sutresno Budoyo pangaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Ketoprak Mataram Krido Taruno Budoyo ing mriki ingkang ing dalu punika kepareng dere hangaturaken sugeng Riyadi sewu kawan atau sikang dusus tunggal diteriak kepareng wonten ing dalu punika awit saking paguyuban Ketoprak Krido Taruno Budoyo hangateni pagelaran Ketoprak Sayemboro kanthi samangkinipun badhe hanyegahaken lampah sumilaing pedhut kademangan sumpiyuh. Pendapuk soho dalang kasto panjenenganipun Bopo Wasito dalah Bopo Triwinulyo Pranoto Gending kapitadosaken panjenenganipun Bopo Sukimi Makaryo Sesarengan kayan Margo Karawitan Laras Ati. Wondene Ibu Waranggono ingkang kepareng gayengaken pawiyatan ing dalu punika nuningin Ibu Wakiyem Ibu Sri Ngadani Ibu Sri Wahyuni dalah Ibu Sumi. Pangeprak kasto panjenenganipun Popo Suparman wondene sesepuh dipun selirani panjenenganipun Bapak Marijo dalah Bapak Haji Trianto kepareng hangaturaken menggah poro parogo dalah parogowati ingkang badhe hanggelar lampah sumilaing pedhut kademangan sumpiyuh nuning Pangeran Sepuh Pranoto Yudo katindakaken panjenenganipun Adi Rudi Haryanto Pangeran Talanggono katindakaken panjenenganipun Adi Ibnu Wahyu Nugroho Pangeran Suryo Kusumo katindakaken Adi Aan Kurniawan Senopati Kudo Sempono katindakaken dening Muhammad Rizki Yakaria Demang Ponco Gati katindakaken Adi Rian Nasofa Nyai Demang Ponco Gati katindakaken Suwarti Katon Wondene Retno Sari katindakaken Adi Devi Ki Puguh katindakaken kadang kula Nyimas Deni Sutanto Panut katindakaken kadang kula Iing Susilo Setiadi Ki Buntaran katindakaken kadang kula Ade Kurniawan Landung katindakaken dening Tri Sutresno Maruto katindakaken Rinto Effendi Podang katindakaken dening Agus Prasio Yogi Triwibowo indalu punika dados gubar Wondri Pragulo katindakaken dening Adi Ganjar Susilo Putra Glintu katindakaken kadang kula Yuli Marioko Senopati Haryo Sengkali katindakaken Arif Gani Ardianto Wondini Dagelan Gibol katindakaken Adi Heri Gudel katindakaken Adi Oki Prabowo Jagung Sutresno Budoyo Tak paripurnaning Gending Pambuko Pagelaran Ketoprak Sayemboro Saking Kulawarga Ageng Krido Taruno Budoyo Tumuli Kawiwitan Sugeng Hamirsani
ngantos paparing lampah sumilaing pedhut kademangan sumpyo. Sumangga. Siji bojone ananging aku bojone 6. Wah iya sinala Mas bojone 6 karep yo mulai kepenak Senin tekan Setu iki minggu nemoni bojo nanging minggu tak go refreshing sir. Waduh ya nek awakmu kuru iki Dik. Ah iya arek mikirke bojo ngene iki Kang. Lah wis Kang wis tuwa Bos, dongke bojo iki piye tangi? Wis kopong. Heeh, jane yo pengen. Terus yo ngrungokke le sambat adiku yo mending tuku, ngetan dilit. Wah, umbas. Bali sehat. Ayo. Dedet kok piye? Wah, banyak. Sik, Kang. Iki adewe kudu duit, Kang. Nek arek duit aku ora wani bali. Aku ya orang wani bali, bojoku iso ngidak-idak aku e. Sing. Lah ngidak-idak mbok sikil. Lah ngidak-idak mbok parot e. Sik. Aduh iki makan ana ing kamar. Bojone iki demak. Ya wong sugih. Oh. Ora aku lek kabat. Nek iki demak lek tamu saka kutho. Negara berarti. Ora gede ta. Mesti ditutup ya. Kawan opo? Sekarang aku tenang gorong. Nggih. Padha. Wah, sing ngomong sate. Bojoku iso mendak dinan jatah. Aku main gari, Mak. Jaluk. Wis. Lah sae. Masuk dono. Ya wis toh. Yo sembrono. Makat. Menang yo. Ayo. Yo.
Wengi iki kahanane sepi gegimis meneh. Ananging aku kadawan sowan ana ing kademan karo Nyidemah. Kedawuh Nyidemah aja nganti ana sakwijining pawongan sing mangerteni anggone aku sowan ana ing kademan. Gek-gek kamu kok yang tak sawang kati gini arah penonton kahanan ini kademangan padang jingkang kamu kono rame ini kamu kono yun piye piye aku harap lebu yoh Nyidemang tunggu nono aku Nyidemang. Aku bakal suwan ana ing kademangan. Ketoke siring wetan kono rada sepi. Muga-muga ora ana pawongan sing mangerteni aku mlebu ana ing kademangan. Yo, Nyidemang, aku suwan. Kangen dia ya dia. Engkok ya wis mendung kaya mengkene iki. Wah. Omong kok apa sing kudu tak tindakake? Aku iki ya duwe jejiban ya sing ora enteng sanggane. Iye. Ya. Abot rata gua abot. Enteng ya kuwi sing tak goleki. Iki kudu tak tindakake. Mbuh kepiye carane iki? Kan ing kono kakek ana padang-padang, guys. Coba tak peranane. Syukur-syukur ana pawongan sing bisa tak. Thank you.
Rapopo, Mang.
amarga tekaku kene ya ora tak nyono-nyono aku bakal teko ana ing omah kene. Nyi Demang to iki. Lah, kuwi sapa kok ana kenyo metu saka pepanggihan iki? Iku anak kula Jepang lan naminipun Renosari. Oh, yo tak tampa nyi. Lan kowe Renosari. Mung pamuji iki wae tampa nono. Paman, putrane iki Demang sinten, Paman? Lho. Kok aneh toh kita pun mungkin jempol heran. Namun berdua banget tos paman. Renosari jempol heran. Oh, deh jempol. Lah ini kau sinten jempol. Belum dah sempono senopati yang segaluh. Lah sama ini kau pangeran talang berno kok buatan berat tetangi. Bok menawa selirane lumrah tu. Dulu orang bisa sak kejagung. Oh, ngeten. Yun pangapun tenjeng pangeran. Menawi panjenengan lenggah wonten rampok kula, kula yektos kaget. Wonten menapa kula sempat dateng jeng adipati. Iki Demang lan iki Demang. Aja padha kleru ana ing panampamu. Aku ning kene ya minta pinuju. Amarga aku lagi mundhi dawuh Kanjeng Adipati supaya upadi tumbal ing kadipaten wujud pusaka aran Kresna Gopracuna iki. Oh, ngeten to. Lah sampeyan kok sampun katundamel Jepang. Wis iki. Wis oleh gawe. Mula aku banjur mampir ana ing kademan kene. Amarga aku lan pandereki nek terus kelaku bali ya ming kedalan ning dalan mula kuwi oleh keparengmu iki aku lan pandereki mbok nginep sewengi wae ana ing omah kene sesuk gagat raina lagi terus kelaku bali kepriye iki oleh apa. Boten menapa napa nyi. Idep-idep kula mangertosi kawontenanipun ing kadhangan sung. Napa naminipun pusaka wonten Jempangiran? Kyai Nagapracuna. Mangka wong kang kadhumungan pusaka kuwi bakal wong kang pilih tanding, wong kang pinunjul para kuat dadi ratu. Ilang kepriye to, Nggih? Lara-larane iki kepriye? Injih, Kang Mas. Kok saged ica menika kados pundi, Kang Mas? Beda. Ya ayane. Niki pripun, Pangeran? Nggih, Paman. Ing sekawit pusaka kula selehaken sak ngeling meja. Lajeng kula tinggal salik sanget, Paman. Kula badhe menit ujukan wonten ing gandhok sirih kidul. Lajeng kula mlebet malih wonten patung. Usono jendela wonten patung pun.
sampun semua belak paman. Kulo tingali pusaka sampun boten wonten. Kulo tingali saking jendela. Kulo sumrep mlebati tetiyah. Kulo tuh biyo tetiyah menika ingkang Gusti Kresna Bagrajana. Lajeng kulo bujung lumebet grumpul. Kulo suwan menika paman. Yen ngono, durung adoh lakune wong kang dusta pusaka kuwi. Ki Demang, aku njaluk pambiyantumu lan warga ing kademangan kene. Ing bengi iki kanggo goleki ilange Kresna Bagrajana. Ijin Jembang Ira, mangke kulo dawuhi warga ing kademangan. Dunia ku semua, lan kudu sengkono. Ayo, enggal digoleki. Bajur kowe sapa? Ditepungake yo. Aku kudu sempono Senopati oleh Kadipaten Tegal. Oh, ora dadi Senopati. Aku apa balung kaya ngono iki. Kadipaten Tegal ora ana sing wong sing liyane opo iki? Cah cilik kaya ora dadekne Senopati. Ah, mong iki kembali malah kena kemringet ta. Kaca-kaca ya ngono. Aku kudu sempono diperjal kalian Adipati Surabaya dadi Senopati ana ing Tegal. Saiki aku tak tahu. Apa diramu kabeh iki warga ing kademangan kene? Bujur. Aku nang kene mau golek pangan. Banjur ana perlu apa? Aku arep golek pangan. Dadi begal kowe. Ayo. Begal di. Berani ke sini kok. Apa ora maning, Pak? Dah nonton kok ya mung dadi bingung. Kemareman bungo pawaya dhewe ya Di. Ora Di. Lah saiki wong do sekolah dudur ning dadi sales kok. Arep piye? Kok kowe arep golek gawean? Wis stop. Nek wong perkara gawean gampang. Nanging aku saiki tuwa-tuwa marang kowe-kowe kabeh. Apa kowe ora ngerti ing bengi iki kademan jeger mergo pusaka naga Pracana ilang. Perkara pusaka aku ngerti. Sebab aku nek kene arep golek pangan. Nanging aku tetep cubriya marang kowe. Dasarmu apa cubriya karo aku telu? Nek ya wis cetho. Teko gaweanmu wae mau begal. Maling. Lan wis diduwat gawe kene. Nanging apa ngaparane kene? Sik ra arep tumindak ala nyolong kris. Hah? Ora. Aku ra nyolong. Aku ra urusan progres. Sing urusanku saiki aku golek pangan. Aku malam-malange tandangi wong telu. Yen kowe ra ngakoni, ayo saiki bareng-bareng melu aku tuan ana ing kademangan mumpung matur iki. Rasudi. Apa kan? Awegah, ngopo ning kademangan? Kowe ra gelem? Ora. Yen ra gelem kowe bakal tak kuwasoro tak tuan ana ing kademangan. Ora wedi aku. Wedi. Let's go.
Samirono sing sekawit wonten ing griya menika sumpek jeneng pangeran. Awit kula menika nggih namung sedudo sampun dipun tilar garwa kula. Kula nggih kula patos angin wonten. Lha Pak jenengan priyane kula menika dalem menapa? Amarga kok yang tahanan sedikit untuk ringan ringan saja lalu saya kasih boleh. Walak pun matur, kau tak ingat jengkol wahu. Wah, beri gini pun aku mampak mampak patut. Amin. Nah, senjuman. Nopo, boten. Kalau tak kau tenang, kau kira ngerti. Yang bunyi sih, tak cuma kelahan Kusoko Kresno Gopracuno geger geger menurut saya bu geger apa? Kelahan Kresno Gopracuno kejalan Kresno Gopracuno Rajan kamu gak boleh kalian mau apa juga awas mau tak melapak gue nih Jani ingat dulu kena jalan apa yang gula ini loh kalau nama Pak Gopracuno kan jadinya nyubi Jani pulau saya mengatakan agar langkah kita menjalankan keberanian pulau enggak dulu, kamu sama mereka. Wes, kau nalu aku, semua nama cari mana, betul dulu. Jadi aku tu jemaah lah, lo betul dulu. Kau ragu dong? Betul. Nek ragu dong, kau bakal aku so. Kamu go. Thank you.
Oh, Haryo Sengkali. Banjur jenengan niku sinten? Oh, Haryo Sengkali. Res. Yo, ditepungi wae Haryo Sengkali. Aku Pangeran Salanggono. Lai dalem Adipati Suradigana ing Tegal. Banjur apa kowe iki mungkin ya Haryo Sengkali? Wah, oh, dados jenengan niku pangeran to? Wah, cetok. Wonten iki pangeran. Wangi iki kademasu lho geger. Geger. Geger napa jemparan? Yo ora ono liya mergo ilange keris nggo gratul. Monggo aku sing diprapas rai dening pangan kurang ora yudo. Dudu keris nggo pratono kuwi Haryo Sengkali. Oh, dados jenengane ku sampun dipasrai nanging kerise malah ilang. Yo, Haryo. Lah kok saged jemparan? Yo, mergo dituku karo maling Haryo Sengkali. Oh, yang mengatakan jangan pada majengakan madu si kres. Iya. Oh, gak mau kau bilang dengan itu. Lo, karena nanti, kau yang kena si kres harus bilang. Oh, jual uang. Yang mengatakan jangan pada majengakan kau nak in pada wangsul dan jumpa. Nangis aku es. Mustu bio marah seliramu harus bilang. Lo, kau yang jual kres kau kau kelat. Lo, waktu bio saya kecubian aku pripun dok. Yo datarnya berdoa, kau tuang kata masuk dok. Langkowe wengi-wengi mapan ana ning kademasu lho. Lah, nyubiani to. Nyubiani tenan. Lah, kowe nek wae wangsul di pangeran, kok jenengan saged ndak wae kula kaya mekaten. Nanging aku terus subriyo karo kowe harus. Saiki kowe melu aku. Untuk wangi kademasu lho. Mengko kowe matur dhewe karo pangeran Pralaban. Aku ragam jepangan. Juga pulau ini mau tenang sambung rapte kalian keris mau. Kue meh pawadangmu Haryo Sengkali. Wes, kue lah sakila. Kue malu tak aku. Belum orang. Boten jemparan. Pulau boten turun. Oh, yang tak belum pun bakal tak raga tak udah pari pegi. Yeah.
kamu ki sapa? Kok saja ana sing golek. Wah, sing golek pocokku. Lah panjenengan iku sing? Aku Surya Kusuma, Pangeran saka Kadipaten Galuh. Lah sliramu sapa? Aku panut saka desa Kantil. Wong saka desa Kantil wayang iki kok manggon ing kagunganku. Apa? Aja-aja kowe kang desa bisa kono go kacono. Panjenengan kok ndak kok. Napa buktine? Wis teto wong saka desa Kantil bengi-bengi nek kagunganku. Nek ora bakal tumindak ala apa kowe? Yo. Aku neng kene mau ngarep dolan. Aku pengen mlebu kan. Anak dolan rak yo ora bengi-bengi. Awan rak yo iso to? Loh, lah jangan nop. Aku yo ngerti nek nop. Aning kahanan jajar kaya ngene kok malah dolan. Aku ora ngerti wi apa keris apa usi. Kuwi ra ono sambung rapete karo aku. Nek meng keris, lho. Omahku, bapakku gawe ni keris. Anjalo kok piye pangeran? Walah. Bapakmu gawe keris ning keris tayang ora payu kok dumunge karo aku. Keris-keris tayang yo payu didol pangeran. Beco, sing ilangi keris naga pracana kuwi pusaka kuwi. Beda karo keris bapakmu. Pangeran. Niku mboten wonten sambung rapete kalih. Jelas ana saiki. Wes, rata, selak rata piye-piye. Saiki melu aku tak kepenake, tak sowanke marang Pangeran Sepuh nek katemangan. Kulo mboten kurang panjenengan badhe lepasan. Nek ora gelem tak paksa. Monggo, kula ajeng. Oh, ya. Konangan kok ngene iki. Ah salah sapa? Kowe ta, Dik? Piye, Kang? Amal api kowe iki jowo le. Terus kan ilang. Ah terus kon piye wong kakang ilang kok kon piye ya digoleki kok. Eh goleki nang ndi, Kang? Ana Sentolo apa nang ngendi? Ana Kademangan kok. Kok nek mlaku nang ngarep aja dirangket. Njuk kowe mlayu, pedhi wis dirangket. Ana dicacah kok malah dadi apa, Kang? Rasa iki kowe wani ora sak iki to. Kawani Kang. Kakangmu ora wani. Aku iso to tinggal. Kowe ngene dhewe. Tok tinggal kok kakangmu. Mau yo bareng. Mangen rasa dolak prajurit tak ngomahe aku mlayu. Amun tak diri yo iki ya. Cilik dhewe ali. Diri. Adi kriya wong malu ya Kang. Awake kras bojone bojone. Amun iso nemu tok.
bojone ora enem. Dino bojo, ndak dino bojo. Bosan kon perang mlintir. Nah disenan iki nangis senengane. Kon piye? Palah kon piye? Iki bingung e. Wah. Padha wae cah nek kon bingung. Ono kowe iki coba ndodok bingung. Ndodok. Kowe wae jungkel ndasmu nang kene iki ya, Dal. Wani kowe. Wani. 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 Aku iki marang mosek, Kang. Mas ditinggalke kakange dhewe iki. Ya ampun, nek kecekel mati piye? Mati ya mbok ben. Rana saya ngupani mati. Aku kakaknya bener kok. Mati kok ya ben. Apa dipikir ke ngomong di ngode bojo barang kok. Apa? Waduh, waduh, dia Nyubiani bawa pusaka banjur tak tututi yang terti tak tututi aku disawat patrem kena lempengku iki. Delok saya kena delok. Wah nek didelok kalon iki patreme bujur apa asu dapak. Nek tak kira yo bujur nek kok lukane didelok kuwi jek kan delok. Ora gundul ta wong loro tenan aja ana iki. Aku aku wong sing nyorong keris atmu sapa jenenge atmu bojo-bojo kowe iki ora tau ning omah
Jadi empu tukang gawe pusaka ayo napa meneh to Nut ayo meng wesi ngono kae gawe dadake pusaka dadake keris ben apa saiki para mayo praja ning kraton ngendi sing pusakane ra tak gawe Nut sombonge lho aku keris saya ngono aku meng tekon Nut para nek praja ngendi kraton ngendi sing pusakane ora tak gaweke Pak ayo ra ono nggih ayo mulo saka iku to Nut kowe iki mbok yo ngewangi bapakku ban foto ngene anane ngomongne jeblak kok ngene mangga iki sawange oh ayo Pak menak mangga lan foto karo gonggo kok tegel kowe ora ngono Tidak, tak mau sangka yang bonggol ya. Ah ya, apa sih kok? Lama bengkisi. Orang Nut, kok dengerin? Ada Bali. Ini jadinya ada di apa Nut? Ini kok? Harap menyalami bapaknya. Tapi, kalau ini loh, Pak. Nampak loh, segini loh, Pak. Ya, tapi jadinya ada lagi. Ini rasa muda-muda. Oh, pecut. Nah, ini kemarin tak lagi. Lah Nut, dia anak siji, ra tau nyambut gawe.
Bali-bali mijeti bapak nih, Pak syukuri alhamdulillah. Seneng gue. Ayo lah Pak. Seneng gue. Seneng. Nek bapakmu rekoso seneng. Ya ora. Bali-bali kok ning njaluk rabi. Lah yo kudune kowe iki lak yo ngerti to, nggih, tak ganteng. Woi, opo Pak? Tak baleni, tak lalat. Orang ganteng. Ganteng. Anake sapa? Oh, ibu. Oh. Aku ganteng lho. Ora nut, nek kowe iki njaluk rabi. Banjur nek tak rabi iki apa? Hah? Apa? Seret. Seret. Apa iki kok mau nek seret iki kowe ambil? Hah? Jamuri. Jamuri. Ayo. Nah, iki nek nut, nek kowe njaluk rabi. Kahanane bapakku iki kok ngene, tuku beras e rekoso, wingi nempur ndak utang-utang nek ana nang Budi ae. Tak percaya. Utang 2 kilo aku. Wes, Pak kowe arep njaluk rabi, yen aku kan makani mantuku. Heeh. Ora lah, Pak. Mbok yo ngelingi bapakmu e duduh wis suwe nggemu bapakmu iki ora pengin. Pengin to, Pak? Lah iya. Orang nut baju nek kau jaluk rabi. Sopo, eh? Sopo sing manut jo sing gelem karo aku. Ayo, ono lo pak Ayu mana? Ayu nut. Ayu. Ayo lo berapa pak? Aku sing seneng lah kalau pak. Anak makan jauh pun. Orang sih. Sopo nut. Sapa sing gelem karo kowe, heh? Heh? Sapa? Kowe sing kok tak petok mbendina kene. Kan iki mangga lho, Pak. Retno Sari. Walah Gusti, bareng ana dhuwit sing akeh. Amin. Baleni, Nak. Baleni ya. Oh, walah Gusti, bareng ana dhuwit sing akeh. Ibuku. Kelingan jenane biyen nut aku. Wis ngene nut. Kok kowe iki njaluk ngarah anake iki Demang. Awang tul piye mek karo kowe ra gelem kok ngarah anake iki Demang. Sik kon diam kaya debat ora kae, Pak. Lah, le susu gedhe kuwi malah ngirit. Ngirit nut. Sekali mangan kok apa, Pak? Ora masalah mangan ngirit. Bener, yuk. Ning lak ngirit ra nek kok kaya kasur. Paling ming ini bocor juga nunggu ini khayal kono. Ben gini nut. Kok gue ngarah anak ini Demang. Baju nunggu sehari ini gelom kok karo gue. Bok gila nut. Ngilu. Kok mau ini gelom nut. Ngilu. Ngilu. Kok udah kok bagus. Turunannya buku kok. Orang nut. Bapakmu ora setuju yang gue ngamar anak ini. Ilonot, isen bapakmu, matok sawangan, omai kau ini, dia gecek kau kimi ini, matok, baru pengarah anak ini Demang, isen dalam ini makrong keramikan di sogong ilo, pak war marah anak ini Demang, pak, nah, awak dewi kok telongso banget toh pak, ya kan dia toh, gak sadar pak gue, terus nak aku stres nopot ni menengah toh pak. Nod, terus nongku lek. Anakin terus nongki orang terus tunduk ini nod. Ini jika ni orang pejabat tu cinta enggak harus memiliki. Orang aku orang pak. Terus nongki tunduk ini. Nek kau terus nong, tunduk ini. Ayo, terus nong. Apa tu? Orang nong. Bapakmu orang setuju dan kau yang jaluk anak kita mak. Ora. Isin bapak ngono. Apa anggap apa bapak ngono terus budget iki jenenge nyawang aku dadi apa nut. Eh, ini Pak. Heh. Saiki bapak tak nggo nembuke teko sare apa ora? Ora. Wis tenan iki Pak. Lah, nah, enak. Wah. Wis
kahanan kau ini kibokmu. Aku jur kalingan selirampu mbokmu. Kue kinendi kok tinggal aku suwe banget mbokmu. Sampun nih, sampun lagi pagi. Ya sampun lagi lagi tidak hanya buat menawi opah menika mboten saged dipun regi mawi arta nyi sejatosipun ngaten mboten saged dipun regi mawi arta niku saestu lho nyi
namung nyuwun opah menika yen saged nggih demang mawon kira iki. Angge ayen boten pura nggih kula bener malih sakane kula kundurke mawon nggih. Ning sak estu lho iki. Sak estu lho. Kok lah jenengan ya niku nggih panon nggih boten wonten namung kula kalih jenengan. Kok dan repotannya teman ini banyak saat itu lagi kalau enggak lho Pak Ibu Jawab panjenengan, badhe kopi nangkas.